Ya. Sing klasik sithik, Tru. Ya, Mbak Eka kon nembang klasik. Oh. Mau dikira Eka iki isane ngur lagu-lagu geradakan seragenan. Nyoga Mas, nyoga ora. Ayo weton isi Surakarta. Kuwi lek ngendang yo apik, Tru. Ngendang heeh. Apik lek ngendang. Oh iya. Ngendang anu no iso, Kak. Ngendang apa jenenge sak uler kambang no iso ya, Kak. Iso, saged nggih. Nah. Nggih. Kang Petro. Saged nggih? Nggih, siap. Nah, bagian sound system kendange adepno ning ngarepe Eka. Oh ngono, ya. Mungkin di kendange karo Mbak Eka ugut-ugut sing sinden serba bisa. Kendangnya betul mriki. Heeh. Kok kula sowan Pak Do. Heh? Kula sowan Pak Do napa mriki mawon? Gen kene wae, gorene enggak apa-apa. Heeh. Waduh iki. Heeh. Kan penak ning ngarepmu pas dikampleng kan pas. Heeh. Engko ndak diwarai Pak Do ngene cedak kowe. Ya. Iya. Iki mbiyen mbuh Dokara tahun pira aku ora lali karo Eka iki iso mbledos videone ditonton berjuta-juta viewer ya kaya. Nggih wonten Dwijo Laras Indonesia. Nek lara kelu kowe nganggo kebaya ijo karo Mas Gareng Semarang. Laras Iki mbledos jenenge kantengan ngendi-ngendi. Sandung jeduk ibu gabrus kok enek wayangan. Kuwi bintang tamune mesti Gareng Bejen. Adomnya terus matur nuwun Pak Kangko. Makasih pokoknya berkat Pak Kangko Dwijo Laras yang selalu mewadahi generasi-generasi muda, selalu mengeksplor apa yang menjadi mungkin talentane sehingga kula saat niki saged nderekke panjenengan. Iya. Matur nuwun. Sama-sama. Ya. Iki sing arep tak orbitke Prima iki. Oh iya. Primati orbit. Sing nom-nom. Nah sing tuwek-tuwek ora perlu orbit. Wo ngono. Nggak pripun ngagem napa? Indihome. Nah, Wipi. Nembang dhewe apa iso nek ular kambang. Mboten nggih. Oh, enek sing ngendang sing nembang dhewe nggih. Ayo Mbak anu, Mbak sapa jenenge? Retno Dumilah. Ayo. Ular kambang gen dikendangi karo Mbak Eka uget-uget. Kula ngendang jenenge Mbak Cungpe anu ngedram ngono. Apa jenenge? Apa? Gender ngeten lho. Apa iso Cungpe tangane pocak? Bisa saged. Iso to, Cung? Oh lali. Oh, wiwit jek kelingan. Wis main kerawitan to. Lah mbiyen lu mulus nabuh apa? Nabuh wong-wong. Nabuh wong-wong, heeh. Lah iki tak pamerke iki. Mbak Eka ki apa-apa iso. Oh, ngono ya, Nduk. Ya, heeh. Jane ngrebab, Pak. Sapa? Kula, tapi kan jenengan gak direbabi. Badune Partai Selak Jaya Indo Sura Klepat. Ya ngono. Coba ayo Mbak Retno Dumilah sing nembang, mengko sing ngendang Mbak Eka. Nah, iki. Saged-sagede lho Pak. Ya kudu iso. Bismillahirrahmanirrahim. Prima iso ngendang, Mah. Ngendang iso. Ratang tung ngono ra iso. Isone tung to. Kentongan po? Heeh. Anu Ma Prima, nek aba-aba diwarai saka guru ngono lek tung ngono tangane piye? Ngene tung, ngono, tung to. Kene dah to. Dah iki piye? Oh, dah. Tunge ngene. Tungu piye? Oh, tung ngene. Tung ngeten. Nek tungu piye, Mas? Tung. Oh, nek aku kene jari tengah tok kok. Ngeten, Mbak. Aku nek omah ngono dodol krasa. Dodol pitik barang kok. Jari tengah tok po krasa. Apa nek suarane apa iso muni krasa? Wong jari kok nek lambene kok krasa. Ayo Mbak Rena. Nanong anong. Aja dinanggune lho, Kak. Ya, ular kambang sing ngendangi Mbak Eka, ya. Kendang ale. Kendang alit ditipung, heeh. Betul, Pak. Lah iya. Rek mapaes sing wah dana rasa lerka nyakang sul
kendang alit tipung mau entuk duwene apa anu nih kata-katane? Mumpung anom. Oh, entuk pung. Oh, Iya, kendang ketipung. alit. Pak Pung niku lho, Pak. Iya. Oh, mumpung anom. Mumpung anom. Oh, entuk dene pung, tipung. Anom mesu luhuring budaya. Wah, luar biasa. Saklangkung lebet. Monggo pun lajengaken dindake, ya. Drijine kaki mung sak jahe-jahe lho terus. Ngendang ya iso muni. Sak saged-sagedipun Wah, luar boten biasa. apik ning nggih tetiru menika Sapa? Pak Do. Wah, dosenmu ya kuwi. Nggih iso ngaten. Nah, nyatane ya ngerangkepe barang ya iso. Nggih padahal nggih sok mboten apa kuwi rangkepan. Mboten biasane nek ngendang ora tau rangkepan. Oh, Ora iya. tau rangkep ngeten. Iya, bener. Nek sekedhi saking sinau ngeten. Ngono. Yo akeh banget lho kasih nyuwun lagon be. Napa menika? Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ngebiar setiap malam. Mas Joko Kedung Malang nyuwung podang kuning. Ugi menika assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam mugi sehat sedayanipun amin. Kula saking Sekarwangi Jaya utawa CP Sekarwangi Jaya nyuwun lagon podang kuning. Podang kuning wis metu to, Pak? Sampun wau wonten Wis ya. bukan nggih. Kula dijoli liyane ya. Kuwi lho sing dalu Pak Kangko. Mugi tansah pinaringan kesehatan lan rezeki ingkang kathah amin. Ugi Kru Dwijo Laras Indonesia. Nderek mungon via streaming Pak Kangko, nubar datang pos Urundo. Mbah Woto ndelok pojok watu sambung Bluro. Matur nuwun. Di mriku sugeng dalu nggih PDKP Putuk Rejo. Putuk Rejo, Tru. Heeh. Iki mesti hadir. Waton iso dijangkau ning wilayah Nganjuk. PDKP kuwi ya kepareng ramuga. Saka kanca-kanca DKC Dwijo Kangko Klub Nganjuk. Kulino nek awake dhewe sowan ning Nganjuk mesti hadir penggemar setia tumraping awake dhewe. Oh, ngono ya, Tru? Ya, ya. Arep nembang apa kangge joli podang kuning. Nembang dhewe kendang ngono dhewe ya sak pengen to. Ya. Ngaten. Heeh. Malah ngendangi wong. Lah iki kowe nembango terus kendang ana dhewe. Kuwi pancen angel, pancen sulit. Ning kamu pasti bisa. Ngaten nggih. Heeh. Jajal sik. Napa tembangnya tapi? Manut. Sing awakmu apal apa? Sing ora maca. Nah, iki ana sing nyuwun podang kuning. Apa? Nggih, sing anu kendang anu bangsa alit namine Kimpul niku. Tapi niku duet ta? Iya. Duet iso? Wani? Nggih, mboten napa-napa. Wah, mikir lek menyekel piye, Jal? Ngagem sten to. Oh, nganggo stand. Ya, nganggo stand. Ya. Mas tukang son, kayak ono stand. Ya, engko gen dibukteni mergo sing jenenge nembang karo ngendang kuwi ora gampang. Nabuh karo nggirong ki ya ora gampang. Mergo lambene nyuwara, tangane nuthuk gamelan, ya to. Kudu fokus, pikirane kuwi separo ning nggon tangan, separo ning nggon lambe. Oh, ngono. Jadi pikirannya kula separuh ngono. Lah separo, Separuh dibagi-bagi. Kok terus pikirannya separuh. Ya maksudnya iki ya kudu iso fokus. Nggih. Ya, coba nanti setene. Sekedap nggih ngentosi Nah, sten. ya ngono. Nah, gen Ugi salam-salam
kagem wonten live streaming. Nggih, sinten Mbak Eka? Batuk wonten ing Bojonegoro. Terus Pak Supomo, Pak Pur Cepu. Oh, Pak Pur Cepu. SBA nggih. Oh nggih, nggih. Nah, iki yo kanca-kanca Jakarta. Mas Indro go Mbak Minisa ingkang wonten Taiwan. Tolong nyuwun lagu napa iki? Heeh, musik tak wacane. Aku ora tau buka HP sing iki, Truk. Ndak lagu lamunan, Pak. Nggih. Nggih. Waturaken. Nah, ya coba. Angel lagi? Ya, ya. Manis ya tembange sing jaluk sapa mau, Kak? Anu saking Mbak Tuk wonten Bojonegoro, nggih. Oh, Mbak Tuk. Manis. Oh ya. Tiga duet. Duete karo Buku karo Buku ayo go. Mas Buku, iya. Nah, ya. Pasang ngadeg kowe go, engko lek ngadeg wae ka semakin mendelep. Ya, ya. Mergo kowe lungguh mesti wis ngadeg. Semangatmu. Ngadeg pikirane semangate. Ya langsung keplak kendangnya langsung dandut ya. Nggih. Tak tung tak ya coba iso ora banter ora kendanganmu yo. Heeh ya. Yo. Kublak kuntak ngaten nggih. Kublak kuntak. Heeh. Wah. Iki. Ya. Yo. Nyokek Mas nyokek yo. Go. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora manis yen mesem manis sing ngungkul limatu kaya bisa ngrembake jantungku. Ayo senggai dhewe Kak. Oi. Oi. Aduh. Nyokek Mas yo nyokek yo. Gai. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkul limatu kaya bisa ngrasake jantungku.
Tanganmu ini ora panas, Kak. Napa? Ngoplak ini ora panas tanganmu. Boten to. Mang delok niki tangane kula isine lho. Isine apa? Kapal. Kapal.